Buaya ya Mas, saiki kowe ya Mas. Maksudnya piye? Buaya nganggo ral. MC ajaran. Ya. Yo. Wong ayu. Dalam tresno kinar ya tambah susah jalan ning batinku. Wong bagus ante no rasa hatimu tresnoku tulus ninggalku senantian ngarungi banyu sekara tresnoku ora bakal senang jan nyawa ojat sokoroko wis tresno ra bisa di pisano kerabat limpeng akit ses Bapak El ketesop imam akriting Valen katel putra bongkoi Bambang Nyawa Soni Pak Esmerian sah, ada Arifin Kerap ya. Ini Reddy sah. Halo Mas Momo, kakak bawa aja ya. Wendy, Kebanan Jaya, Gredong Putra Eni, Wayu Pasisi, Bapak Saila, Barry Bigensi. Siapa Toro? Siti Soleh. Bajul kowe. Iso anduweni marang sang Siti Soleh.